mbok kangenin. Si putih burung kuntul hinggap sebentar di pohon roboh. Insya Allah doa kalian terkabul dan malam ini ketemu dengan jodoh. Amin. Masuk, masuk. Di opo wis lan matur suwun.
Setunggal lagu solawat siriran sampun. Semoga kanthi ucap bismillahirrahmanirrahim atur pasugatan seni skarimba ing telu nika kawiwitan sumangga. Sagunging sutresna budaya purwakaning atur kanthi asanti kuncaraning nagari gumantung pangruktining budaya lan seni linamar seni kang binesut reretari kairing irama panembrama pitutur keparenga kawula Skarimba Indonesia ing dalu punika haminangkani donga irama pitutur ing pangajap mugi-mugi seni kawula menika waget menghibur sutresna budaya wonten ing kalodhangan dalu punika. Lan semoga kados pundi lumampahing pasugatan seni kawula menika kadherekaken kanthi sugeng pamriksani ngantos paripurna. Skarimba Indonesia tunjukkan pesona. Oi, Saudaraku, saat terjatuh carilah mereka yang kuat menopangmu. Saat kamu rapuh, carilah mereka yang setia menguatkanmu. Dan saat kamu sedih, carilah mereka yang tulus memberikan senyuman di wajahmu. Kayu yon rehat di gua contoh ngelilat nono bakat tak bundo romo. Juli full nyumbang mantenan, Agustus full karnavalan. Senajan ora duwe status pacaran, penting dhewe duwe satu tujuan, iso jagong nang pelaminan. Masuk. Purwakane pakut nitro-tro Masuk.
Atur para kanca atur pamangya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saketing rawuh wonten ing kempalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring wibaga atur para putra atur pamangya nyuwun ing para bapak sedaya
untuk malam hari ini. Tidak ada orang yang baik-baik saja hari ini. Semuanya sedang berjuang dengan ujiannya masing-masing. Sekiranya gagal dalam hal percintaan, muga-muga panjenengan doyo ora gagal dalam hal kesuksesan. Mula ojo mentas sak durunge tuntas, ojo leren sak durunge panen. Ojo nyerah nek ra pengen susah, lan ojo lali bersujud supaya mimpimu terwujud. Kowe iki generasi emas, lanang kok turu-turu. Tangi! Rokok Yo. kang kajirat tresno dinali-tali gede kingkong, mangan tape gak sadar diri. Okeh cowok ngakune atine kosong, tapi gendakane berjejer rapi. Sopo kuwi? Wonge teko. Gampang nompo Aku wis nyoba ikhlas nanging ampo gak lakon. Nampa kasunyakane tresno kowe sumanding wong liya. Ampura tanaku yen ninggal istirahatku nanging atiku wis dudu duweko. Tutut